Ratu Semenanjung Anis wonten ing panti Jepara wonten tamu saking Demak apa boten? Ora ono. Mboten wonten. Kamas hadirin Yayi Penangsang wonten ing panti Jepara wonten tamu saking Demak apa boten? Ora ono. Kamu kula menika nyuwun pirsa kalian Kang Mas hadirin. Boten panjenengan. Ya wis kono. Monggo. Yayi Penangsang Wong lanang kok klemak, klemek, ngidaki peyek ora poklek. Jadi sampeyan iki lanang apa wedok? gua anggap kopi ngono apa piye? Omong sapi lanang. Gak ngerti lanang tekon. Jujur. Wonten tamu saking Demak boten? Oh, Wonten ono. Tamune kuwi semprul. Tamune semprul. Oh ya bener semprul Yai. Semprul kuwi wong Demak. Ning Jepara ngaji. Tamune semprul. Iki lagi balik gara-gara udan ngaup. Saestu. Panjenengan menika sunan. Kedahipun jujur. Iya, Ora entuk ngapusi. bener. Ngertos wertinipun sunan. Yo ngerti to ya. Menapa? Sunan saka tembung sunabi makna witing budi wae kawero. Sunan niku kedah Jujur, yen abang, diunekke abang, yen ijo, yo diunekke ijo. jujur. Jujur. Yen ora jujur dosa. Besok yen mati kecemplung neraka. Bener. Sinten? Semprul. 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 Napa sinten? Semprul. Semprul. Gentong. Semprul kalau gentong kuwi CS kental. Wiwit cilik nganti gede. Sing dabek kuwi gentong. Ora gelem ngaji. Alpate kae suwe nek karuan. Tamune niki kalih. Gentong kalih semprul. Bener. Jujur. Bener. Panjenengan sunan. Gentong iku maca Fatihah groilil pun. Masya Allah, aku aja wong sabar ngono lah. Gentong kuwi Ora kocak, ora pecus. Maca Fatihah. Ngono kok nyantri nang Pripun Demak. to Mak Kang Mas Broiril? groilil grogoti kuwi ngono aku yo ngono. Jujur, ora entuk ngapusi. Ora. Besok yen mati kecemplung neraka ngapusi. Jujur, Iya ya. semprul apa gedong? Yo semprol yo gentong. Semprul betul. Yai Penangsang. Perasaan gak pernah. Kang Mas. Lho diaturi goroh mawon kok mboten purun. Kanjeng Ratu, dosa. Nanging goroh gak kabecikan menika mboten dosa. Arep kanggo kebecikan, arep ora jenenge goroh kuwi dosa. Nanging nggih Kang. Jan mangertosi piyambak. Pilih antara Penangsang lan Karebet menika selawase dereng ngatur. Iya. Jan kula aturi goroh mboten purun. Lah, menika Penangsang bojong kelawan Karebet. Yen nganti bentak sirah sak tengahipun wono kados pundi? Jojotosan. Nggih. Yo bene to, Karebet lanang, Penangsang lanang. Gelutan wis lumrah, iku cilaka nek cepuk jone diplathok. Jan menika. Kok lumrah kok bene. Jojotosan lanang do lanang. Ketok lanange yo senggel, yo kraton. Kok malah saya ndodok. Rendene perkawis menika ingkang jalari panjenengan. Monggo mliyan pisah antarane Karebet lan Penangsang. Piye? Pisah. Ih. Aku kan bisa mau jotosan. Nggih. Saya misah. Ingeti ya wedi lho Kanjeng Ratu. Kok wedi pripun? Nek kejotos. Kadung perawatan. Panjenengan iki wong lanang kok wedi kejotos. Lanang kok Isin-isini wae. Kok koyo banci wae panjenengan menika. Kok klemak-klemek. Lho, misal wong gendut wae kok dadak wedi kejotos. Lho wedi kok dipeksa. Pisah. Emo. Pisah Kang Mas. Mama. Wah, nganyelke mawon. Uga mboten premisah. Ora butuh wong wedi kok dipeksa. Iki mboten napa-napa. Allah, masyaallah. Dene panjenengan menika mboten premisah monggo. Kula aturi lungguh ingkang sekecok. Tetep uga mboten purun. Kowe nek galak-galak ngalung eling kancaku. Sinten? Olah, anggere sing lanang getak sing wedok meneng ae. Panjenengan
menika. Ringgene pian boten purun nisa kula aturi lungguh Kang Keco ngandung nyampe kula. Ukuran Lina Madan mapan wonten ing kapunturan. Kersanipun kula Kang Nisa penangsang karebet. Lho wong mana kok dibuka? Kanjeng Ratu. Masya Allah, nek dipindahi ning dalek wedok kok kaya ngono. Bu, aja tiru bojoku ya, Bu. Galak-galak ngono kowe Masya Allah. Kanjeng Ratu kula anggen panjenengan lumampah sumengka pengawak Bojro kados wonten perkawis ingkang kedah panjenengan rampungaken pancen ana wigati magembokan ana ing Panti Jepara kabar mentas sodi saking Panti Jepara Kang Mas Penangsang saka Panti Jepara kados ngaten yen ngono ngerti kahanan ana ing Panti Jepara wonten kedadosan menapa Kang Mas Ratus nganjuk ilang. Kang Mas Penangsang. Redining panjenengan lan kula pinangka wedrah wonten ing Kasultanan Bintoro Demak. Menawi tetela Ratu Semenanjung anes saking Panti Jepara. Monggo sesarengan dumateng kula ngupadi sinten sejatosipun tiyang ingkang bradat dumateng Ratu Semenanjung. Ora usah ndadak digoleki maling mau. Mergo aku wis ngerti maling dhewe. Lajeng sinten Kang Mas? Kowe maling. Wonten dalem sewu saderengipun kanthi dasar menapa ngantos panjenengan dakwa dumateng kula Kang Mas? Dasarku Ratu Semenanjung iki ngasto layang Partisoro. Sapa kang kacondhokan layang Partisoro mengkone bakal dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Ora mokal yen kowe meleh dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Sak gluguting kolang-kaling rambut pinara sewu boten wonten seratan manah kula. Kula kepengin jumeneng sultan wonten ing Demak Bintoro. Kadung kang jero kae bisa dijajaki. Gunung kang dhuwur kae bisa dirambati. Nanging durung ngerti atine menungso. Yen kowe melek dadi sultan, iki nempuh bebasan, cecak nguntal empyak, cebol gayuh lintang. Cepak urunge angel lakone iki kowe. Kowe iki sapa? Kowe iki mung anake sak Ki Kebo Kenongo. Sapa Kebo Kenongo ae? Kebo Kenongo kae wong desa Kesa-Kesa. Mangane sego telo. Yen turu gelaran kloso ngidak lemah kebegong telok. Iki wong tuamu. Apa gawean wong tuamu? Nyunggi keranjang nyengklang arep ngetutke buntute lugu. Iki wong tuamu. Kok milih dadi sultan ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Beto yen penangsang. Menawi panjenengan kados pundi Kang Mas Penangsang? Penangsang iki putrane Rama Adipati Suryawiyata. Sapa Rama Suryawiyata kae? Rama Suryawiyata iki putrane Eyang Babah Patah Jimbonegrat. Panetep pranoto agama Khalifatullah Amin
Amiril Mukmin kang sepisan, Sultan kang sepisan, mula penangsa itu rastos ana eka Sultan Demak Bintoro. Menawi kados ngaten panjenengan dereng ngertos sinten sejatosipun Karebet. Sapa? Monggo sarangan dumateng kula Kangmas Penangsang. Buka lembaranipun sejarah ingkang sampun kawuri. Nalika Praja Majapahit tasih kencar-kencar pindho gayuh kencana rukni dipun asta Sang Prabu Brawijaya gadah turun kalih Ismayawati lan Ismaya Sekar. Ismaya Sekar kadhaupaken dening Jaka Sengara nggih Bajul Sengara kapara mapan wonten ing bumi Pengging katelah Pengging Sepuh Handayaningrat. Pengging Sepuh Handayaningrat gadah turun kalih cacahipun Kanigara lan Kebu Kenanga. Redining kula menika anakipun Kebu Kenanga mboten ketang sak propiranipun kula tasih kalebetan darah biru saking Praja Majapahit Kangmas. Iki Kasultanan Demak Bintoro. Majapahit kaes brubuh. Wis rata dadi lemah. Mula saka kuwi enggal kono ning tiung wis singitake Ratu Semenanjung. Guru waleh napa malih kula sampun waloka dumateng panjenengan Kangmas Penangsang. Ora bakal maling kuwi ngaku. Maling kae gelem ngaku. Pakun jaran kebak. Maling gelem ngaku. Iki yen wis digebuki ya kaya kowe. Menawi kados ngaten panjenengan badhe ngidak dumateng raos batos. Selaginipun cacing mawon dipidak mogel napa malih kula menungso tasih jangkep panca ndriya kula badhe sabela dumateng diri pribadi kula. Kowe wani. Kowe wani kawan. Tak teter sepiro kabudayan. Sabar, inna Muhammad asobirin lagi. Inna Muhammad asobirin. Lo sabar kekasih Gusti. Ora ono piring-piringan. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Pun kenceng kan, Mas. Sabar. Ambali meneh. Sing kenceng Kanjeng Ratu. Oncen amene atus pundi? Gene ya. Kambok Ratu Kalinyamat menika garbane Muslim. Bojoku. Lho kok malah kok sing kenceng niku pripun? Lho. Lah sing duwe bojo meneng ae sing ora bojone kok petentang-petentang kaya kodhok. Niki mboten adil. Ora adil piye ya? Anggapan jenengan misah mboten adil. Ana sing cedhak, lah kok milih sing adoh. Niki mboten adil. Dadi anggonku misah ki mau kok anggap aku ora adil. Nggih. Padha-padha misah ana sing cedhak kok milih sing adoh. Ana Yai Penangsang kok milih Yai Karebet. Nggih. Ono. Ya wis Yai, ning kene aku gak pernah tuwa bakal to mindak adil. Rintine Yai Karebet mau tak pisah tak rangkul, saiki genti sliramu kene tak pisah tak rangkul Yai. Mboten. Ayo Rene. Mboten. Yo to. Gen padha dirangkule. Mboten sah dipun rangkul. Gene ya. Penangsang dirakul wadon yen durung mukrime iki najis mugulado. Bener Yai. Kanjeng Ratu. Najis sampean. Rangkul ora mukrime. Najis. Bener Yai, bener. Penjian iku sing bento. Lho, kok iso? Lho penjian iki supe lali napa pripun? Bab apa? Lho sinten Yai Karebet? Kadang Lagi kadang antarane kadang ajeng rangkul-rangkulan, ajeng gandengan iku mboten najis. oh alah bener Yai. Dulur kok ya ora najis. Ketok telo. Tulur ate ora. Yen durung mukrime niki najis. Padha wae ora. Panjenengan sumingkir. Lah terus ora apa-apa? Panjenengan sumingkir. Kenapa? Kula batutake ayo. Ayo batu. Ayo. Sabar. Ratu. Gone Penangsang cekel bongkok Kanjeng Ratu. Kene sinten? Gone Karebet.
sing dilebokke napane? Pusaka kuwi lho. Pusaka. Sampun kula lebokke Kang Mas. Wis kalebano. Ki malah kanthi nyuwara. Suarane piye? Bles, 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 bles. Ya nangsang. Boleh kalepet, dilepokno Mbak Yumu apane bles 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 sik nggonmu. Agem napa? Nggonmu gorene penangsang tak lebokne ben lunyu. Mbak Yumu nek lebokno. Peret-peret nganggo bodi. Kok saged mawon mejan menika? Ajalana. Lebokno pusaka wis tak laburi bodi. Pusaka dilebokne ben nyuwara. Iya, Nggih. Iki nek nggo bodi ben lunyu tok. Boten sah dipun lebokke. Lah ki- Boten sah ngangge embodi. Lah gini, Kula saged lebokke dhewe. hati-hati lho. Lho ya sek lho. Maknane nggo bodi Pak Bles ngono kok Yai. Kyai Penangsang. Nggih. Jane ki ana apa? Sliramu bojong kalawan Yai Karebet. Kaporo bentak sirah kok jotosi kaya ngono. Kim napa ngantos kula menika bentak sirah kelawan karebet? Awet karebet menika nyitra ora tu semenanjung kamu. Oh, dadi ilange 800 menanjung sliramu ndak wo? Yai Karebet sing. Nggih. Sampe dos sawetara tak takonane. Yai Karebet, Kang Mbok Ratu Kalinyamat. apa bener sliramu sing nyidranane 800 menanjung? Sumpah demi Allah kula mboten tumindak nista ingkang kados ngaten. Kanggo Ratu Kalinyamat. Alon-alon ya. Mboten enten maling niku ngaku Kanggo. Mbok sabar to Yai. Ngene lho, wong dakwa tanpa bukti kuwi kleru kanggo banget. Saiki ngene. Ridene punjere pemerintahan kuwi ana ing Kasultanan Demak Bintoro. Nggih. Ayo, bebarengan kalawan aku Yai. Sowan ana ngarsane Rama Sultan nyuwun pengadilan bab ilange 800 semenanjung. Ayo Yai. Assalamualaikum. Sing kenceng lho Kanjeng Ratu. Sing kenceng lho Ratu. Kakak sing kenceng. Bali mulai. Dadah Kanjeng Ratu sing kenceng. Amit-amit jabang bayi. Lu teto karwo panjenengan wonten ngarepen jenengan. Bertos piyambak gandeng renteng rangkul-rangkulan kali wong Natulaya. Kok panjenengan malah dadah sing kenceng. Aku mbok kon piye? Nesu. Nesu. Nesu panjenengan. Lho Yayi Penangsang. Nggih. Awakku nganti resik perawatan sing ngopeni Mbak Yumu. Lah nek aku mbok kon nesu, yo nek aku dipegat. Ketok. Sing ngeloni aku sapa coba? Oh, limprahipun tiang megat niku tiang kakung, boten wong wadon, Kang. Wong lanang nek ora ndek bondo ya dipegatno sing wedok ya, San. Dadi wong lanang yen ora duweni bondo, Dipegat Dipegat. dibuat sing wedok. Niku. Tur menah ngene lho, kowe rasa ribut dhewe. Mbak Yumu Kalinyamat Nggih. kuwi tak paribasake sepeda. sepeda. Sepeda disilih karebet ditumpak yang bengi mak genyot, mak gelenyot. Sak suwe-suwene sing nyelah dak isih suwe sing duwe ya. Aduh. Garwa padake sepeda panjenengan niku. Ora apa-apa, kaya sawah digarap dilukuti traktor. Nggih. Nek agek diluku singkale gudi-gudi to. Nggih. Nek wis keterak garu cilik-cilik roton neh tak omongi. Oh, betul ngger kelok gendeng karo bento panjenengan niku. Wis to anggere gedhe nggone karebet lah tetep suwe nggonku. Ngaten. Nggih, pun. Wis, Manut. Ajaran apa? Tak gandeng kaya karebet gandeng Mbak Yumu. Rumangsa panjenengan menika kula niku tak gandeng napa pripun? Minggir.
Soho panjenenganipun Rama Japar Sudi. Sultan, Ngantos panjenengan sekalian. Kula atur suwun ing Demak Bitor Jalanan. Ingsun kepengin musyawarah. Ya, yen pancen ana dawuh keng bakal diwedharake, Slira dalem tak aturi paring dawuh mumpung kabeh para dewaning ulama padha marak ngersa dados ngaten. Katuran priksa Rama. Wedal sakmenika Hadi Fakti Tunggul Wulung mbalela wonten ing Demak Bintara awit piyambakipun kepengin mangsulaken kajen wonten ing Praja Majapahit satemah ndadosaken sulaya. Malah wedal sakmenika tumenggung Probosemi dados bandan wonten ing Kadipaten Panarukan. Mila kanthi menika Demak kula titipaken dumateng Rama Kalijuga saha Japar Sudi. Kula badhe jumangkah wonten ing Panarukan. Kesusu. Nek Slira dalem genjot saka palenggahan, banjur arep tumuju ana ing Kadipaten Penarukan. Iki ibarate bakal ndeder wirang. Kok saged kados ngaten? Sebabe wong Penarukan iki mung sak propirane karo wong-wong Majapahit. Turta Slira dalem salah sawijining Amiril Mukminin ana ing Bintara Demak. Keng balela mung sak hadipati. Mula sawetara tak aturi sabar. Fasabrun jamil. Wong sabar kuwi luwih prayoga. Prayogane ayo bareng-bareng diwiwir. Apa to mula bukane kok nganti wong-wong Penarukan iki merangi wong-wong ing Bintara Demak. Nah, mumpung kabeh para dewaning ulama padha marak ngersa dalem, ayo bareng-bareng dirembuk murih prayogane kepiye. Menawi panggihipun Rama Japar Sudi kados nuwun sewu Sultan. Wong tuwa tak melu urun-urun rembug perkara perang Demak lan Penarukan. Aku iki nggumun sepira to kekuatane Kabupaten Penarukan kok wani-wanine ngecak perang ing Demak. Umpama ditimbang kekuatane iki ora ana sepira-piraning negara Demak. Mula kanthi kuwi mergo Penarukan kok wani merangi Demak iki ana dalange Sultan. wonten dalangipun. Iya. Dalange orang liya Kiai Demak dhewe. Demak niku kula umpamake glugu sing kesusuban ruyung. Bebasan saka guru kiai ning Demak iku ana sing tumindake buluk-buluk bukang. Yen didhawuhi Sultan katune ndika ning yen mburi Bangkang iku ana kiai Demak sing nyeleneh, kiai Demak sing ora kena dijak rukun, yaiku dalange Sultan. Sultan, kepareng aku tak mangsuli ature Sunan Kudus. Kados pundi Kakang Ali? Demak kok ana kiai sing ora gelem rukun iki. Lho, ana kiai ya wali sing ora gelem rukun kalih kancan iku ana. Saka rumangsamu kabeh para wali, iki rukun kabeh. Ana. Lah banjur sapa? Kowe. Lho. Kok bisa ndumuk aku ora rukun karo kanca-kanca wali? Coba sampeyan pikir. Wali ing Demak iki 9 cacahe. Iya. Sing 8 sandangane sarwa putih. Heeh. Lho sing nyeleneh nganggo ireng iki kowe dhewe.
Lho kowe iki wali apa wong arep nyuluh tekek sampean? Hayang kowe iki jarene ulama kok kebak suudon. Atimu iki reget. Coba nek kowe lali tak elingke. Ana dawuh kang ngene ngene. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Walakin kang duru ila qulubikum wa a'malikum. Nalika awake dhewe besok mati. Allah ki sing dipirsani ora sandang penganggone, sing abang, ijo, putih, kuning lan liya-liyane ora. Bondo donyane sugih utawa mlarat dudu, rupa bagus utawa ala ora. Walakin kan dulu ila qulubikum wa a'malikum. Nanging sing dipirsani iki kalbu, ati lan amal kebecikane nalika urip ning alam donya. Lah saiki apa gunane sandangan sarwa putih? Lah nek atine wae ora tau gelem rukun karo kancane. Lah nek atine kebak kadurakan. Mula ora jeneng mokal. Nek rupa putih iki rupa sing miyur. Ketetesan mangsi abang katut abang, ketetesan mangsi ijo katut ijo, apa meneh ketetesan mangsi ireng. Beda karo rupa ireng. Yen rupa ireng kados pundi Kang? Rupa ireng iki rupa sing langgeng. Arepa ketetesan mangsi abang, ijo, putih tetep ireng. Turta kowe kok ndakwa. Aku dadi dalange wong-wong penarukan. Iki sing tok nggo pawadan apa? Pawadan kula niku pun matur. Wali ing tanah Jawa sing turun saka Majapahit niku sinten? Aku. Sampeyan kok. Ya. Banjur Bupati Tunggul Wulung nalika semulu Kawula Majapahit. Lah, mula Tunggul Wulung kok wani becak perang ning Demak. Yen mboten sampeyan dalangi langka sengara. Oh, iki malah kleru nganggo banget. Coba eling-eling. Nalika Bubuh Negara Majapahit Eyang Prabu Brawijaya ninggalake praja sadurunge kaparas rikmane. Sapa sing maras? Sampeyan aku. Nganti Demak ngetokake senopati loro sapa sing kongkonan? Ya aku. Senopatine ora liya Sunan Murya karo kowe. Bener. Pusaka ampuh diboyongi Sunan Murya. Sing sakmono akeh. Lho kowe senopati sing mbok boyong kok malah rondo. Jane kowe iki ngluruk perang apa golek rondo kowe iki? Mbok sampeyan iku aja buka atine kula. Mula merga punjering pemerintahan ana ing tanah Jawa kuwi. Cumandha ana ing Bintara Demak. Negara Majapahit wis brubuh. Wis warata karo lemah. Ora bakal wong Majapahit bisa ngadekake negara meneh iki ora bakal. Merga Demak wis ana ratune. Sultan iki pindhane ratu lho, Gus. Kakang kali, Kepiye? sinaosa sampeyan ngoceh kaya betet sewu. Ning kula niku dereng percaya. Sebab Mongko umume wong Islam. Yen ora ngrumangsani kuwi kudu wani sumpah. Nyatane sampeyan mboten wani sumpah. Dadak kudu sumpah barang. Lho nggih. Wis, ngene tak legani. Supaya disekseni kabeh para dewaning ulama. Aku bakal sumpah ngersani Kanjeng Sultan. Sultan, Romo kali juga dos pundi? tak nuruti Sunan Kudus. Aku sumpah ana ngersa dalem, hak demi Allah, aku ora dadi dalange wong-wong penarukan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Nyamat Paring dong. lanteng sira Adin. Inggih kula. Kok kadingaren munggah ana ing Demak Sarimpit ana wigati apa? Si badhe matur Mas Sultan. Pilewet kali sak menika 200 pengunjung. Aneh sanget Pak.
Paman Sultan. Penangsan. Perkawis icalipun Ratu Semenanjung. Panjenengan ampun waslan sumelang. Awet menapa? Malihipun sampun kula pikut, Paman. Yen pandum wis kapikut. Kok ora mbok unggahke ana ing pendopo Demak. Sampun. Sapa maling? Karepet Jawa Tingkir. Sarang Inggih. galeni sing buanten. Inggih. Aku ben krungu. Inggih. Sapa malinge le? Karepet Joko Tingkir, Guru. Karepet malinge. Inggih. Astagfirullahaladzim. Na'udzubillahi min dzalik. Udan ledek aku ora kaget. Mriyem pating jumleger aku yo ora gemeter. Bareng aku krungu yen kowe dadi maling bet. Jantungku arep rontok bet. Dhisik umpama kok kowe isih dadi muridku. Kowe ora bakal duwe kelakuan kaya ngono. Nalika yen kowe ngaji ning Kudus, maca Fatihah wae durung bener. Apa meneh ayat kursi kowe nak apal? Kowe kok minggat ya? Sangka rumangsaku, kowe minggat ning pondok pesantren Bonak. Umpama minggatmu ning Bonak, kowe dadi bocah sing becik. Kowe dadi santri ya santri sing apik. Kowe dadi bocah ya bocah sing saleh. Mergo kiyaine kono kae ahli sunnah wal jamaah. Umpama minggatmu ora ning Bonak, umpama minggatmu ning Ampel ya malah luwih apik. Mergo kiyaine ahli tarekah. Kowe dadi murid yo murid sing apik, dadi bocah yo bocah sing mursid. Minggat kok liru bet. Apa kuping ora krungu? Sapa pimpinane pondok pesantren Kadramu? Kae dongkolane maling. Dongkolane rampok. Dongkolane gento. Mula kowe ora pinter ngantriku. Kowe pinter anggonmu dadi gento kaya guru. Oke, terusno. Anak nganti ana lambe nyongor ya. Lu ngomong kok ora keslioli ilatmu kowe. Karepet kleru, mondok ning Kadulangu. Kleru. Mergo gurune dongkolane bajingan. Dongkolane bajingan. Saiki tak takoni. Sing diarani dongkol iku apa? Jawab tak. Nggih. Dongkol niku leren. Leren. Cara menterenge mantan. Mantan. Dongkol lurah. Leren dados lurah. Dongkol camat. Leren dados camat. Dongkol santri. Leren dados santri. Lah nek dongkol maling. Leren dados maling. Leren gone dadi maling gelem tolabul ilmi, gelem ngaji, gelem golek ngelmu, gelem nindakake syariat, gelem ngibadah. Dadine apa? Santri. Kaya sapa? Panjenengan. Matur nuwun. Nanging kok ana santri kok ndongkol, santri kok leren, wis lali ngibadahe, wis ninggalake syariat, ora gelem ngaji, terus dadi apa? Maling. Kaya sapa? Guru kula. Sak. Lu aku iki gurumu kok nganggep maling. Lu kowe iki ngewangi aku, apa ngewangi Kang Joko? Nggih panjenengan. Lah iya, aku makane maling. Kok ngene iku. Apa maling kuwi wis elek-eleke menungso? Yo elek, aku yo maling tetep elek. Maling kuwi ora kabeh elek, Gus. Mergo maling iku dipérang dadi papat. Siji maling pesti, loro maling ora pesti, telu maling berbudi, papat maling priyayi. Maling pesti arep ning omah tumpukan bondo donya dasare maling ya mesti nyolongan. Iki maling pesti. Maling sing ora pesti iki maling mergo kepepet. Tuladane si Suta. Ngomah ora duwe pangan, anak cilik-cilik padha keluwen, bojo meteng tuwa. Golek gawean ora entuk mbedol telane tanggane. Digawa mulih nggo makani anak bojone.
mergo kepepet. Keng nomor 3, maling berbudi. Maling sing nyolong bondo donyane punggawa negara, sing ora mikirake rakyate, iki didum-dumno karo wong keserakat. Keng pungkasan maling priayi. Maling kok priayi. Oh, lumrahe maling gawanane apa? Benduk. Lindes. Nggih. Pedang. Nggih. Golok. Nggih. Anak maling priari rasa nggawa bendut, celurit, pedang lan liya-liyane. Lah napa? Nganggo sepatu halus, tanda tangan triliunan rupiah. Korupsi naminipun niku. Korupsi rak bahasane wong gedhe-gedhe, nek wong cilik ngarani wis gento ngono. Maling. Maling. Karo meneh. Kowe ndakwa karebet supaya diadili ning pendopo Bintara Demak. Pradata iso ngadili perkara iku nek syaraté genep 4 perkara. Nggih. 1 ana pandakwa, 2 ana kadakwa, 3 ana bukti, 4 ana seksi. Pandakwa sing ndakwa karebet sapa? Kula. Kadakwa karebet genah sing didakwa. Nggih. Buktine Ratu Semenanjung. Leres. Banjur seksine sapa? Sekseni dhewe. Perkara bener amung. Kula piyambak seksinipun. Kok sesane dhewe. Nggih. Terus aku tak takon ya. Kados pundi kakang? Wong ngadili perkara, iki nek ana wong ndakwa kok ngrangkep dadi seksi. Iki sah apa ora? Sah. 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 Nggih. Sah. Wis, yen kaya ngono bakal tak suwunke pengadilan nanging kowe ya mengko dhisik. Aku arep nyuwun pengadilan. Mergo kadilan ono kedadian sing aneh-aneh. Oh. Jebul ya. Jauh. Nggih. Sultan, Kula kali juga terus bindi. sowanku mau jane arep nyuwun pengadilan. Ngenali bab menapa? Kadilanmu iki ana santri wedok, rupane wis elek. Wis bisu, mlakune pincang. Elek bisu mlakune pincang. Iya. Kenging menapa? Delalah kok meteng. Lho. Metek. Iya. Ngareng tak takoni. Sing ngetengi bocah iki. Mula bocah iki dihukum ben perkara ning kadilang rampung. Mangkir yen kakang kali. Ana apa? Lho sampeyan kok ndakwa kula. Nek santrine sampeyan patayate sampeyan penting sing ngetengi aku. Heeh. Lho seksine iki sapa? Seksine ya aku dhewe, Dus. Lho. Seksi ngerangkep dadi Pandhawa sapa? Mongko yen krunguku hukum negara Pandhawa ngerangkep dadi seksi kuwi ora sah. Dadi aku ndakwa tak sekseni dhewe ora sah. Ora sah. Yen kaya ngono padha karo penangsang. Penangsang ndakwa karebet disekseni dhewe. Pengadilan ora iso ngadili. Dipun sahke kemawon, Romo Sunan. Lah nek disahke karebet mlebu hukuman, kowe ya melu dihukum. Nggih. Boten napa-napa. Guru kula mlebet wonten ing pakun jaran. Sang. Nggih. Aja dibacok kaya sang. Keng menapa? Yen karebet dihukum kuwi pantes ae. Nggih. Mergo nyingeke Partisara lan Ratu Semenanjung. Nggih. Ning yen aku dihukum, aku kiai kok dihukum perkara diarani jemeni patayat. Mengko nek ning hukuman aku diremason piye sak. Ya ora apa-apa ben kondang kok. Ampun. Lah kondange ra iso ndemeni santri bisu elek pincang sisan. Ayo. Mesake guru kula. Mangke wonten ing pakun jaran niku diremason. Nek ngono perbale dicabut wae sang. Dipun batalke mawon. Ora sida. Boten. Yen kaya ngono karebet ora iso dihukum. Jenengan nggih ngoten kok Rama Japar Sodik. Kados pundi Sultan? Kok gambreng mangan lompa. Wah, Napa ning mata peteng ora etung. Wis jenengan sang patayat wis bisu. Elek Pincang sisan. Lho kok milah no patayat kok bisu pincang. Kok mentolo-mentalamu kuwi lho. Karebet ngoten napa kon panjara. Jenengan Mula Kanthi kuwi Sultan, Terus pundi? perkara iki durung bisa dirampungi. Mergo nggone dakwa karebet kuwi durung kinaruan. Mula Kanthi kuwi monggo kawicaksanan dalem. ngaten. Karebet al penangsang. Iki ring Demak iki lagi gendro sepisan
tumenggung Probosemi dadi bandan ana ing Kadipaten Panarukan keng angka 2 Ratu Semanjuk ilang saka ing Demak. Sapa wae karebet lan penangsa keng bisa ngundurake Ratu Semanjuk lan ngwali badan Probosemi. Wal saudara prasangka. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula badhe namung ridho matur suraning griya. Nggih. Namung pangestunan dalem ingkang kula suwun. Karebet muga Gusti njangkung marang lakumu karebet. Tindake sing ati-ati. Nyuwun pamit tambahi pangestu. Ya. Dungane wong tuwa banyu milih barengi lakumu muga-muga bisa entuk karya. Nyuwun pamit tambahi pangestu. Nyuwun pamit tambahi pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan. Sak budale bocah-bocah ning rasa kok ora kepenak kesalipun. Yen ana kepareng dalem aku tak nglapati lakune bocah. Menika malah Gusti. Nyuwun pangestu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sultan, Napa jaman sutik? semoga wong ora nulilak muridku yo tole penangsang. Sawetara wong tuwa tak nglapati lakune anak murid. Derekaken sutik ta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Karebet